Anu le, bodone ne. Jan. Oh, lah. Pentol truk kene iki nyapon. Hei. Iki pentole ning kono wong sapa nggawa iki? Kuwi utuk bagus. Gak sodo iki. Lha iki pentol goreng iki. Lha yo. Kotok kuwi. Lha iki mang sirah. Seto iki mang sirah apa erokne pentol iki? Kuwi gak sodo iki, Gus. Piye? Gak sodo iki. Jan luar biasa masyarakat. Nanti kene iki desane lho. Candi. Desa Kendi iki luar biasa. Candi. Candi. Lah iya candi. Kok Kendi? Aku mang Kendi to. Ya ora. Jan masyarakat candi luar biasa. Antusias Jan. Tepuk tangan kagem masyarakat candi. Jan. Penontonnya sing templecek. Jan rapi-rapi duduk sing anteng neng kono anteng ini ki piantune anteng. Enek sitok sing ora penak le. Kae ning serwit pelem kae nyapo madhep ngalor kae. Nguyuh to. Gue nomor lah. Oh. Jan. Kayak ngono ukur dok, Gus. Ini anu pentol. Pentol ini. Iki mang dalam acara apa le? Gladi bersih. Oh, gladi bersih ya. Oh, bersih. Oh, alah iki mang dalam acara bersih. Kayak iki lho dan bersih sekali. Iki ono acarane bersih desa. Halo. Nek ngono iki sedangan pas sumpah, pas ya. Acara iki ngono wajan dilap. Lan. Jan iki sirah apa gosok WC jadi. Untuk apa itu? Wis bene Jan nggih. Iki mah acarane bersih desa ya Le ya. Didongane muga-muga masyarakat Candi Sansaya Ngrembaka. Amin. Mugi-mugi sansaya guya prukun. Amin. Mugi-mugi diparingi rezeki ingkang lancar. Amin. Mugi-mugi sing urung duwe bojo ndang duwe bojo. Amin. Sing urung duwe anak ndang duwe anak. Amin. Uga bagus. Bojone loro. Tak tonyo kowe engko. Wah, masa. Ayo le ndongane le masyarakat Candi iki nggonamu to? Kudu. Semoga masyarakat desa Candi Pepandan rezekinya melimpah, panjang umur, sehat selalu. Aja lali Pak Lurah ya. Bengok-bengok. Halus ngono lho. Iki sore banter lho, Bang. Lah ya sore makane sore banter nek ngomong sing halus. Lho krungu sak desa Candi. Alah ngene lho wis krungu. Lah kok bisu? Kok bisu lho? Aneh. Oh, jan luar biasa. Pokoknya didongane masyarakat Candi Sansaya Ngrembaka kuwi mami. Oh, jan pokoke Sansaya Jaya. Amin. Jan iki sore mah gaji-gajian nggih. Sore gaji-gajian nggih. Nggih. Sore gaji-gajian bengi reyokan sesuk sik enek tik-tikan, sok emben wayang sok mbenine wis bar ora enek sitok apa? Tanggapan ngrununi terop. Nah, yo dilanjut. Dhewe dicepaki jane sampe mbiyane lho Jan.
Ayo. Sini sini sini. Sini cepat. Nah, guys. Sini sini sini. Ayo sini sini. Nah. Jan, rotok rene. Ora rene apa? Kok wedi ram? Rotok rene. Rene meneh. Rotok rene. Rene. Hop. Jenengmu sapa, Dok? Hah? Inopa. Jenenge Inopa. Satu. Keila. Ya iki motor tok iki. Kenapa tuh ngendi? Iki sapa Lopa? Iki Naila. Sekolah kelas berapa le? Kelas berapa, Dok? Kelas 6 sampean? 3. Bapaknya siapa jenenge? Bapak. Tak tonyo kowe kok. Bapak jenenge siapa? Bapak jenenge Bapaknya Nah iki bapaknya siapa jenenge? Semu. Mau anakmu mau. Delok paungan ora? Paungan ora? Hah? Kok ini ini apa? Semu, aku roh ibu mesti semi. Jan besok anu ya ndek ya dadi jadwal sing kondang ya ndek. Gelem apa ora? Insyaallah gelem. Kok hahi kok iki. Lupa iki kok iso. Sapa bapake aku mang roros sapa bapake sapa jenenge? Hah? Angkrek. Bapak angkrek iki lho. Tak tonyo kowe engko sapa? Bapaknya jenenge Alek. Pak ora bareng to iki. Ya wis muga-muga dadi besok dadi anu ya ndak ya bocah sing pinter ya ndak ya. Wis danono. Kowe pengen ora ngedrek ora pengen ora? Ngedrek ora pengen ora? Apa? Ya pengen ah. Lah ya nek pengen yo ndang gage satu, nek iso teko ndur terop. Ini mesti apik lho. Ayo kita bunga. Ya Allah, aku ora eman serahmu, aku eman lemahe. Sing tenanan ditoto blonto. Kowe gara-gara mau untumu growang kabeh iki natap lemah to. Gamping. Itu sing alon-alon. Yo semangat kowe milih ndi ku wabek ae jadwal kae milih sing ndi. Kabeh. Kok ngragas mendani. Ya wis kono Pak ngono. Ya tak baleni.
Mending tak kayak sisi tok ae. Jan. Yo. Ora penak aku wae ngono kuwi wae. Ya Pak, ya Pak. Ayo. Alhamdulillah kami tuwa ngilangan. Saya kata ya punjul 2000 barang. Ya krek kami tuwa. Bapak semana bapak. Jan justice. Ale. Kok urung? Jo satu. Urung ku enak iku. Apa? Halalane tak duduk caran. Tak duduk carane. Urung Dos. Iya toh. Oh. Gundul. Mimin urung mimin. Ini pentauran ini kok. Ngene wae. Satu wong. Rono mesti oleh. Baleni. Oke. Kalau gua. Jan. Ayo.
Ya ta ngono lho carane. Lurah, goblok iki piye lurah? Weh, Bu Lurah teko. Tenang ora? Masya Allah Bu Lurah, cuantike. Gawat. Halo Bu Lurah. Nani nuni nani nu. Nana nenek luk. Salim Bu Lurah Dwi. Bu Lurah Dwi jan bijaksana ya dah. Bu Lurah Dwi kan luar biasa loh. Saya ngomong gue loh, tak tonyo loh, yang keluar ngapusi. Siapa le? Kene Bu Lurah siapa namanya? Rano. Ya kok telat-tel kaya entong gitu kok. Wih, rakyate muduk jane. Nggih, nyuwun sewu. Bu Lurah sinten namine? Oh, alah. Sinten? Oh, alah, Bu Sunarmi. Piantune ini kata. Nggih ini kata. Tenang ora? Wah, aja gawe wirang aku lho, Jan Bu Lurah luar biasa, iso ngadakne acara kaya ngene iki luar biasa. Muga-muga desane resik. Ya maksudnya resik dosane. Resik. Apa-apa. Aja ngono wae. Iso pokoke ya muga-muga masyarakat kene ayem tentrem kuwi mang. Nah, iki ngono le. Kripik gedang, kripik telo, siji edang watak, toro bias. Iya lho. Kripik gedang, kripik telo, siji edang waton roto kaya iki, roto. Ya wis, saiki ayo atur sideng dendeng bare dadak merak esos 10 dadak merak luar biasa ya. Merah. Terus bro.